Kira kira. Sore-sore ngopi, Cah. Iya iki beritane sing mangsir bingung aku. Aku emang bingung, Cah. Tahun wingi ora iso mudik. Tahun iki yo mah beritane kembar sing tahun ini. Aku dak kudu piye? Mosok aku rong tahun ra ketemu keluargaku, Cah. Aku rong tahun. Aku wis 3 tahun kok. Kosone yo jojo uripne perantauan nek wayah ngene iki iso pandemi. Lagi iki aku Jo. Lagi iki ya biasane aku bodho yo mulai ngono. Lah bodho dingi ora mulai ngono kowe kok. Maksudte lagi 2 tahun iki lho aku ra bali. Aku mah 3 tahun man. Kandani. Lah apa 3 tahun? Lah bodho dimben ku aku duwe entek nggo nganu ngono kok nggo nganu apa jenenge? Bayar remit lho aku dibedak orang anu ora komah ora sangu dadi dipotong setahun masa nem iki wis aku wis 3 tahun tunggale paime niku dekne barengan aku ndi ki mangone lho kok ora ono mbah minggu-minggu kok ora gelem libur gae ya mempeng dipakani sapa balik yo ora ono piye dengang tak omah. Aku yo bingung. Iki apa? Wonge. Ngopi men ah. Teteh ayo. Heh. Iki iki nganu beritane ora tok mulih mudik iki. Ah wis ora tak kerung blok. Kulit beritane malah ngasok ungu wau. Dino. Lah piye kudu kuwi kok ora telepon waro wis. Allah bodho aku sangwa. Berarti saya orang bodoh mek aku tak ya. Kowe orang bodoh mek 2 tahun lah aku wis 3 tahun. Aku bareng iki pait yo. Dia itu bareng aku. Man wonge man. Lah iya ngene. Lah ngene iki terus awak dhewe piye? Pamane aku nek ngene yo. Delok ana hento ana ora, ana hento ana ora. Ngono. Tapi nek wae aku kok iki ora ento iki yo. Mana si ijik do iki lho rawan. Iya, no iku mang ah rawan. Tapi kopi iki nek ora lawang awak iki awak dhewe lho. Jarane ben awak dhewe iso mulih piye? Wis ul tak pikir tak otak atik. Piye men? Saya lha aku ul iku iki ya tapi wah aku yo iku wis itu iso tak anu wah awak dhewe iso. Mosok lah. Tak tak ibu. Nek lem enak karo aku yo lah tak anu wah. Wah, ora salah nek kuat kuat tenan nih lewat jalan apa itu? Aku nggak tahu nih. Orang sah, orang apa jine? Checkpoint. Checkpoint lu yang sah orang apa orang gelem. Orang apa orang masalah aku bayar bayar pino orang apa aku duit. Caranya itu berantai. Wah, elok. Eh, aduh. Eh, ya, wah, cocok juga. Cule pai men dia cara. Bawa kau semua nengi poli. Apa ini menok kok? Lewat jalan darat ora oleh, laut ora oleh, darat malah ora oleh. Pengertian kini ku aduh gone. Apa nganu ya, Jon? Ilmu ilang nih lo, pling nih lo. Menawa dik nih. Kayak anu nih film-film. Cing. Langsung hilang. Kayak Om Jin biar zaman biar nih hilang kan? Ini ku menawa. Bicara nih, bicara nih, Min. Pemirsa, lu. Iki kowe kan merayakan men. Ya kok yo men jangan mau kami ya. Merayakan apa iki? Wah. Ya aku lalah cerita. Ya ana dhewe sang gua. Awak iki sang gua. Tenang de. Tenang. Kami 100% ka ayo wah. Wah, cocok iki. Ada ora lu. Wah, aku gak ada di balam, ora apa-apa. Wong telu tok sing iso mulih ya. Kowe nek ora golek wah kamu ora. Segere men. Golek apa iki men? Ini pokoknya ini spesial lah ya. Ini buat merayakan. Tidak rasanya orang kaya biasanya. Tapi spesial kok. Ini kok spesial. Tidak, aku tak bandari. Ini bandari Pak Ijo. Wah, kok rasanya kok orang kok biasanya gini ya. Enak-enaknya. Enak. Wah, cocok aja min kue. Agar wes ha, pokoke ora hak suwen iso tak anu mah. Cocok.
Tapi spine kok ngene iki apa le, Mak? Iya. Bojomu lah ora leh, Nduk. Aku yo ora roh, Mak. Aku lah yo bingung wong pandemi 3 tahun ora barbar. Merantau 3 tahun pandemi nek ora barbar dek ora iso mulai, Mak. Iki lah tak hubungi pirang-pirang dino ora iso. Mbah HP-ne rusak apa ilang aku dek yo gak ngerti. Piye ya, Nduk, keadaane anjen ngene kok sing sabar ya, Nduk. Yo, Mak, iki sing tak iso aku yo mek ndongakno Mas Paimen bendang mulai yo, Mak. Wis 3 tahun kok men ditinggal terus. Amo nggodhog banyak, Mak. Tak sogokne sik, Mak, yo. Iya, iya. ละกูละกูเนาะชาวกว่าเอ๊ะเอ๊ะอูละเอ๊ะเอ๊ะบัวเอ๊ะมามาเอ๊ะอูละมาลาเลอะเวปาตวย Tenan, Mak, merinding tenan aku. Apa itu? Mabuh, Mak, ambungin aku. Kok tidak mabuh, Mak? Mabuh. Apa pokoknya ini malam Jumat ya, Mak? Biasanya ngomong, Mak. Mak, medeni pun ini. Wis tutup, Mak, pintunya. Ya, Mak, aku mau medeni ini. Tentang, Mak. Aku ora ketemu. Kok aku pinggir kali kono lho kok ya ora ono. Malah ning kene tibake aku iki ning ndi? Waduh, mateng aku. Bener wis tekan Jawa tapi aku iki gak romaku. Ndi yo bolaku yo. Jok.
Jok. Woi, cek kono kene lapo lah. Jok, kene di Jok. Woi, sapa iku? Lho, kene iki. Woi, nak kene. Oh, Mam, temangsang kowe, Jok. Wah, lho. Lho, kowe kok yo ora iki mang tulungi aman aku ora iso medun kok, Man. Piye le nulungi aku dhek ra iso kok. Tulungi. Aku iki lho malah ning kene. Anjor, anjor. Ora dadah kowe. Isi ungkli. Iya, ora iso, Jo. Paimen ning di Jo. Lah iya engko. Luru aku medun iki tulungi. Cekleni sikilku ayo. Iya, ayo. Ah, Jo, Jo. Awas, awas, Nibo. Kok iki lho, kok iso tekan dhuwur ngono mang piye kowe? Aku gak ro, aku luru omahku gak ketemu. Wah, aku de bingung arek. Omahku iki peteng dedet. Ora ro dalan aku suram. Ora roh omahku aku. Ceritane piye no lah? Aku iki gak ngerti, Man. Ujug-ujug aku golek omahe gak ketemu. Ket wingi. Oh, aku yo padha ae kok. Eh. Makane aku golek paimen. Ayo diluru. Ayo ah. Ayo. Gila lu. Ketemu mana lu? Rono. Jo. Wong-wong yo ora roh aku iki nek apa men? Aku lah yo padha kok men. Kok ora roh aku. Kok aku yo aku timbaro. Kebangetan men. Iya kok ya kae lah mbak. Lah kok padahal sama mam. Kuwen uang omah mau ra iso. Ora lo ora yo roh. Ora timbaro yo. Anjen, anjen eh, anjen kebangetan anjenan. Apa jenis bojo karo mertuamu mosok kowe dibarno? Padahal mbok kirimi terus dhewe. Aku awak dhewe tak anu wae lah ya. Heh, tak anu wae. Ora sah disuwat. Bojo wis tau nek omah. Ya. Dadak ya. Aku ketua. Jangan dingi. Apa lah men sing mbok ombekna aku? Kowe kok pinter ngono lah, men. Apa iku dingi? Iku kan. Aku wae gak ngerti ae. Apa e? Eh, ngono nek ora men. Ora ono nek. Ora ono. Lho nek ora ono saiki. Ora ono. Ora ono khusus
Wis iso mudik. Wis iso mudik. Cepet ora sah wae tes. Ora nggo swab. Iku solar campur aku tes. Lho berarti kene anu men. Lho, ya ene mati lho. Lho, ya cocok. Lho, lho, layak orang lho. Aku berarti mati. Lho. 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 Bisa balik nih ora iki. Balik aku. Balik nang men. Aku berantalah. Aku mau mak. Aku mau.